Balik maneh nang channel nggarai wong. Sik yo. Saiki kate nggarai Supeno iki. Jangan ketelu yo. Oke. Siji, Aduh, ono apa iki? Ya Allah, ngilerku. Kapok Nggarai iki kapok. opo rek aku ngomong dulu Mbak Mega rek. Ya wis tak terusi, lanjut. Iki korban keloro iki. Oke. Kameramen mutro. Iki Cik, konten awas aku kate muter, awas. Sik, awas. Konten iki awas. Iki mlebu iki awas iki dadi trending iki. Awas. Oke, kita pecikno cek kakak tatap. Iki apa nih? Yo sik Ndelok delokno. apa rek iki? Iki cek kok sampluk. Siji, loro, telu. Lah apa iki aku kate diapakno? Kapok salah turu nang sekolah. Awas ae kon yo ketemu aku nang jopo yo. Tak cegat ambek ibuku kon. Delok nae. Entenono yo.